Ah, burung masak. Sekarang anak-anak wong Bali kerja wetenge ngalah apa piye? Kok malah urung masak iki? Neng ndi wonge? Aku mangan biang elok. Sik ya Mbak, bojoku lagi ngebel. Bu, Bali. Nggih Pak, aku tak ndang Bali. Purane ya Mbak, aku tak balik. Soalnya bojoku nak bali kerja njaluk disambut dengan mesra. Kok cah nom-nom ngono kae lho. Yo Mbak, aku tak bali sik. Engko nak sampean kurang marem ngrumbine, sampean wae sing dolan namahku. Siap yu. Ya wis Mbak. Alah, gaya tuwekan adek kok cah nom. Bojoku wis bali tenan wonge. Wis do ngamuk tenan wonge iki kok. Teko-teko kok nangis apa, Bu? Iya gara-gara sampean apa? Aku dibully wong sak-RT. Lapor dibully. Gara-gara Mbak Kom pas dolan rene kae apa? Ngerti sampean pas masak, umbah-umbah, isa-isa, terus dikandakno tonggo-tonggo. Malah aku jadi bahan bulian. Tapi dibully piye, Bu? Aku didarani jarine bojo sing kesat lah. Bojo sing manja lah. Bojo sing gak pengertian karo wong lanang lah. Masa ngomong dong ngomong ngono, Bu? Iya, Pak. Wong-wong malah do muji sampean. Demuji piye, Bu? Jarine sampean bojo sing sabar, pengertian, manut karo wong wedok. Mulai to, Pak. Ku sampean aja masak neh, tak aku wae sing masak. Soalnya Mbak Kom ku apirine neh. Ora apa-apa, Bu. Engko Mbak Kom temoni kowe neh, Mbak aku tak masak ae gak apa-apa. Ora Mbak Kom lah ya ora apa-apa, Bu. Tapi kok aku dadi bahan bulian neh, Pak. Ora, engko kowe ngomong Mbak Kom lah aku masak, mbah-mbah isa-isa iki karepku dhewe, ora kowe sing ngangkon. Ngono, Pak. Yo, wis aku tak masak sik. Halo, Mbak Kom. Kok nak sampean rene neh gak apa-apa, Mbak. Siap OTW yu.